weekend menika dilawi Mbak Lintang Kairo. Mbak Lintang Kairo. Juga Mas Gading Pak. Tepi-tepi saking Jawa Timur menika kali Mas Gading, kali Bapak Ibu Mbak Lintang. Luar biasa. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ken mingga. Oke. Disepoti mangga. Sepoti. Ya. Sepoti apa? Nggih, Mbak Lintang kalian Mas Gading pangkir. Ayo Ding, munggah Ding. Nah, ngono kuwi. Persis nom-nomanku mbiyen ngene iki ya, Pak. Iya, kowe mbiyen nom-nomanmu ki nek tak formalin ya ngene. Dik, ora tak formalin yo ajur kok. Menika Mas Gading menika putranipun almarhum Kisena Nugroho. Kepanggih rupiah tasih timur sakniki. Wah, jan. Ya Allah. Kaya nom-nom aku. Berdiri le, berdiri. Santai wae to, Ding. Mriki Mas Gading wah. Berdiri, ora wedi karo awakmu. Pasangan sendiri-sendiri. Pasangan dhewe-dhewe. Dadi. Anu, awake dhewe entuk barokah Mas Gading karo Mbak Lintang entuk musibah. Alhamdulillah ngono ya le ketemu. Alhamdulillah kepiye? Nggih, sugeng dalu Om. Nggih. Om Dalang. Pripun Pak Dalang napa Mas Dalang? Anu. Mas Dalang nggih. Sing nom aku ki. Aku ki sing mlaku selawe taun. Oh alah. Alhamdulillah. Nggih niki wau nggih mboten sengaja lho, Pak. Nggih, pripun? Wau kan saking daleme Mas Gading. Oh, jenengan won. Wela kepiye, Cik? Wela kepiye to? Nggih, terus tadi ada live katanya Dalang Sena live terus ternyata ingkang dalang panjenengan. Alhamdulillah. Derek ketepangan nggih Mbak Lintang Kairo. Kula niku derek napa nggih ngikuti follow jenengan TikTok. Oh, nggih to. Lho kok ngefan kali jenengan. Mboten namung Gading kula niku nggih ngefan kali jenengan. Nggih, matur suwun Mas Dalang. Berarti semene iki sing ora ndek polo kurang aku. Maksudnya neng TikTok lho, Pak. Neng TikTok ae lho, Tegese diikuti. Berarti sing Mas Wahyu ki berarti nganu ya pilih kasih. Wih yo ora nek nggone Mbak Lintang Kairo ki di-follow kok nggon aku langsung di-blok lho. Ora kon langsung. Ora apa-apa, mergane tak cemes jadi di-blok karo kono. Ya. Mbak Mas Gading iki Mas Gading. Nah, mriki Mas, mangke ndak tercemar Mas. Nah, jenengan mriku Mas. Ngono kuwi to. Coba cedek karo Mas Gading. Kene cedek karo Mas Gading kene. Jenengan lho, Pak. Yo jelas 50-50. Ya Allah, semene Mas Gading. Jomplang ngono kok. Ya lah yo 50-50 ki tangeh lamun. 50-50 ki 11-12. 50-50. Aurane wis beda. Le, ya ngono kuwi, wakamu ngono kuwi le. Ono aura kedamaian kene kerusuhan. Kuwi lagi viral ya iki mayang di anu Mbak Lintang. Wah, nang HP. Lagi lamilan menika tasih belajar, Mas. Padha mawon kula ya belajar terus nok Lintang. Kene Pak ojo ganggu. Sinawe kok Mbak Yu kuwi lulus gobloke pol. Iku lagi sin. Kenapa ngoten lho, Pak De? Mbak Yu iki lho. Kowe ngelokke aku apa bodoh? Anu ora. Nek aku pinter ora milih jenengan dadi bojoku. Iya. Aku ya gumun wong goblok kok milih goblok. Ora usah diganggu kuwi jatahe kawula muda wis. Aku ya tau nom. Iya Mbak. Halo Mbak. Nggih, niki dos pundi Mas Dalang? Duet kali Mas Gading. Duet nopo, Mas? Lintang Asporo. Ya ampun. Walah mongko niki wau kula badhe kalih Mas Gading niku namung badhe nonton panjenengan lho.
Disangoni lho, Mas. Eh? Disangoni lho. Lah nguyai segoro nek aku nyakoni kowe kuwi. Oh. Heeh ya to. Ayo nembang. Napa Apa? lintang asmara? Ya, Napa? langsung lintang asmara ra Ampun apa. Lintang Asmara, Mas. Nah, apa? Dan napa? Ora nyandak aku, Mas. Dan napa? Manut lainnya. Apa? Liyane pokoknya ora Menawi wonten pamundutan Manis, rum. Manis. Manis ki sing kepiye? Manis. Ngono kae lho. Manis, bojoku Buka. kencing manis. Manis. Sampean pancen manis. Tak kira gitu. Ya saiki setya tuhu wae. Oh ya, bawane yo Pak Pak. dibalai lu Dhewe Mbak lho, Kak. Lintang. Yo bawane. Aku kang setya satuhu. Duet napa? yang hafal napa? Sing apal apa? Apa ya aku ora tau apa. Belum ngapal sih. Jambu alas apal ra? Lintang. Ora. Lintang asmara kuwi mau sing apal Quran. Ya ora apa-apa Napa, dikuat-kuatke. Sing apal napa padha kuning. Sri Slamet kuwi. Lestari. Hampir sawit. Anu gluduk Gambir asmara. sawit. Gluduk asmara. Kok gluduk ya pripun to, Pak? Gubuk Lah, bojoku ki. Gubuk Lestari. asmara, gubuk. Yo anu browsing Mbak Emen di browsingke. Ya, Ayo browsing Lestari mboten yo. apa-apa. Ujaran sing kula browsingke. Heeh. Yo. Mas Gading, apa mau lagunya apa, Mas? Sing genahe lintang asmara wis apal Gading ora ketuk ora apa-apa. Lintang asmara mboten napa-napa. Ya, yo Lintang asmara. Ya. Nanti kita bantu. Heeh. Bantu Yuk. apa? Bantu doang. Selesai. Oh ya. bantu doa. Ya, yo Ya. lintang asmara. Thank
yang luar biasa. Amin, amin, amin. Suarane kok iso apik kaya ngono ya, Mbak Lintang Kairo. Artis Jawa Timurnya Indonesia. Jos tenan. Apik tenan. Jos matur sembah nuwun wis ngono wae. Siap. Ngopo ngopo. Sangu. Sak bungkus apa lho, Mas? Kocrok. Bensin. Nyomplok. Ampun. Aja sak ngono. Ora ngono kuwi. Nek ngene iki Loro. Siji wae siji. sing ikhlas sing kaya iki sembrono kowe ku. Mosok ngene iku. Lah aku ke yo. Yo Mosok to. malah sing aman. Mas Gading matur. Gon. Wah, Jan. Iya, entuk rokok. Laris. Amin amin amin. Matur sembah nuwun Mas. Ah ngene iki dadi merintingan. Mbak Lintang ya. Wah, Jan. Pokoknya sehat selalu. Gue Iya. tumbas es krim. Oh iya, apa sih? Ojo pilek. Pakai pilek. Wah, lan aku 100-ne tak nggo tuku lemah kok. Lho. 100 ki lemah Kowe ento. Ento malah turah akeh bojoku iki njaluk 20.000 ento lemah kok. Lemah apa? Apa? Nggo godhog dong kates kae lho. Lempung kayak. Lha sing penting iso tuku lemah. Matur nuwun nih Mas Mas Gading. Gading, Mbak Lintang sukses selalu. Sukses selalu. Masih sekolah kelas berapa? Kalau kelas 1 SMA. Kelas Sama. 1 SMP. Nggih. Sama. Sama napa? Sama. Mas Gading kalau Mas Gading Kalau kelas 3. kelas 3 SMA. Luar Ya, biasa. hampir sepantaran. Oh, hampir sepantaran. Hampir ya. Anu, cuma elep 2 tahun ya. Iya, beda 2 tahun. Beda. Ya pokoknya didongake kagem Mas Gading muga-muga sesuk iso ngumpuli bapake. Amin. Tetep Pokoknya anjani nek yo. mayang ojo lali Mbak Niken karo Mbak Baut ya, Le. Pokoknya dijaga tenan serawunge andang asore dijaga Mas Gading. Iki Pak Margiono, nek sing ngender Pak Margiono. Lah iki salim sih. Sering dalu, Bapak. Mas Gading. Salim sih. Simbah. Bapak. Simbah. Nggih. Simbah ke Bapak. Sesepuh sing anggap Nah, sepuh ki asupe ampuh. Mbak Wodo. Ya ayo. Ngono medun ngono. Terima kasih. Dari oke. Besok muga-muga yo Nggih. kayak iso mayang bareng dalang yang lagi viral ya. Dan sinden kecil yang lagi viral ya. Kayak iso meni-meni ngono kuwi resepe apa yo Pak? Kayak suarane yo apik. Pakai diete sing sempurna. Diet ya, Bi. Gampang diet ben berhasil iki. Mbak Niken, Mbak Baut. Cik. Pokoknya kudu saksek iki. Oke. Siap. Mergo iki yo le manggon yo dilalai ning pondok aja ngasih mengko ke kesuken. Oh, nggih. Saiki di lagu terakhir kagem mbak-mbake men jumena